Roko Samboyo Putra. Iya. Ingkang mijil saking sasana busana punika gambaraken Patih Pujanggono. Iya sinebut Pujanggono. Tumuju wonten ing Praja Kediri saklebane nglamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Lampahnya dening Patih Pujanggono, dutanipun Prabu Klono Siwandono. Tapi saking kutha Bantarangin nderekaken utusanipun Prabu Reja Klono Siwandono. Tumuju wonten ing Praja Kediri. Badhe ngayomaken kusumaning ayu Dewi Sangga Langit kang dipun dadosaken permaisuri Prabu Raja Klono Siwandono. Iya, lampahnya dening Patih Pujanggono gambaraken barisane dening para senopati saking kutha Bantarangin. Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun. Boten katalepen dinyaira Patih Pujanggono kaderek dening Temenggung Anamyuda. Tapi saking kutha Bantarangin nglamar Dewi Sangga Langit. Ladala
Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati nganti cacah raja Semaragara ingkang kandhang kayuyan kaliyan kusumaning ayu Dewi Sangga Langit mila Dewi Sangga Langit kang gadhahi patemboyo sinten to kemawon waduh Padetot jane wong talent kok gak tebul kok mulek lho dulek-ulek tok ayo ger najak ger dan bagus on ayo le hui Gusti Patih kalau ingkang selan Gusti Patih kalau semangat mesin nomor
Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watoning slamet ya. Dening barisaning para senopati
saking kutha Bantarangin. Gambaraken patih Bujangganong Raga Samboyo putra. Minggiro Dik, kabul arep sauto kena sautone kabul bahaya. Wah. Kok jenenge tembak banyu? Tembak banyu. Nek kene malah bahaya. Ya. Wow. Lah, ayo ngono. Diajeng Rara Jonggrang, diajeng sangga langit pun diwujudmu sangga langit. Bul, arep njaluk edrek. Lebih gak ngode lho, Bul. Kowe gak ngode karo kene. Lah iya kok Nek kowe ngode panggah mlaku to, Bul. Ngene lho. Lah iya. Wis, ngene Bul, tak warai dhisik. Nek pengen awakmu njaluk edrek kan. Heeh. Ayo tak. Oh iya, disawang Bul. Iya. Oh. Sangga langit yen mong ayu sira bakal tak boyong ning Kadipaten Bantarangin sangga langit. Wis rasa mbok benakne, Bang. Ora rasa mbok benakne bene kowe. Lancang.
Berarti awakmu gak mampu, gak mampu Bu. Ya, kurang bedaya. Kita itu kabel sing bedaya iki. Kok atas piye to, Bu? Ki bokong kok bruk ngedok aku iki. Beh, Kuwi ngono bamper to. kok iso atas sih lho? Saya mateng. Ngira Mas sentep campur kentut put dewi lah. Orane. Gak lebih lah, Bu. Kowe iki wis manungsa wis tuwek. Heeh. Gua sing nom bocah ngono kuwi ndak apa-apa. Lah terus? Masalah anakmu wis loro kancane gak lembele. Lah kula nyontoni lho, Bu. Ngene Bu. Piye, Bang? Sing enom dudingan ngono Heeh. dhisik. Ngono ya? Oke. Kok iso ngelokne? Kok iso ngelokne kancane anak loro kuwi lho. Dhewe. Sing nom dhewe. Heeh. Bibi lah. Ayo Bi. Oh iya. Kakak guyu ini saya. Kalah rugi lebih wae minggir. Sing nom. Ayo. Gampir rosokan. Ah, edekan Bi. Ya, Adek keri Bu kowe. anjak geger. Kita balas dendam. Ya iya. Balesno kamu, Ger. Balesno kamu, Ger. Iya. Oh, lah. Woi. Loh. Entekno le. Wis gagal dhewe. Pakmu rasa mau tulae. Siap ya, Le. Sama ngene Fer. Wes rasa kemana teman-teman, Bi? Kowe kalau malah ngindur gak iso turu. Hop, sih. Lah kan malah gak kuat. Piye jambung iki? Wis gak iso aku. Lah malah geblak deh. Gak apa, mari sing tuwek melok mung jambung ya kan. Ngono. Oh ono. Ayo. Wis. Anu pasar iyo. Bi enak. Yang jadi. Oh, PMP. Iki gantine pesertane. Iya, ganti kok. Tangga tak layani ta. Iki tim grup kaget oke kok. Jadil sitok bosok. Ya. Oh. Dah kalah. Iya. Alang-alang Ger. Persiapan. Iya. Ombak kalah. Woi. Tenang, itu ambung. Diambung berikan. Kek. Telepon ambulan Pak Rin. Oh ki paling saya nanggang ki. Oh niki. Ah, wani ngedek Jenenge ibuke iki aku. Bu. Jenenge Kusairi. Kushairi. Iya. Kok iso roh Pak Rin kon ndi lho. Iya. Kon ndi? Gak roh. Aku nek ning kene 10 tahun. Ya ada Oh kresek. iya. Alah, adol jamu mbak beras kencur. jamu beras kencur. Temulawak penghilang linu-linu. Awake ajur bar ngombe iki langsung sehat wa alfiat. Temulawak. Temu. Iya, gawa ya mek loro. Pripun? Temulawak ki maksudnya nek temu terus lawakan ngono lho, Bol. Sponsore tuan rumah. Iki Gibran Sinom. Pak, Bu, Pak, nyuwun sewu nggih. Niki no pesertane oke jenengan nggawa kaya mek loro. Ya dalang. Wayahe ya sak dus. Kaya yo sak dus. Oh, mulai digawani ya oke. Nggih. Semoga Nggih, matur jamunya suwun laris sanget. manis ya, Bu. Eh. Nggih, Nah. niki Mbak Prige, Nggih. sameneika kula sikit antawis nggih. Ya. Mas Heri, iki Ah. enek promosi. Iya dipromosekke. Emang duwe janji karo aku kon promosi ini jenenge jamu Sinom Gibran. Iya. Loh. Promosi ini. Oh, Gibran saiki bakal jamu. Gibran bakal jamu saiki. Kak Sido dadi wakil presiden. Asido. Iya. Heeh. Minuman Iki tradisional. Minuman tradisional. Gibran. Sinom. Iya. Iki gak Komposisine mengandung apa to formalin. Mas iki? Kok Komposisine enek akine air. bareng. Air Mbak Prige. Oh, air iki. Gula. Air, gula, asam. Nggih. Oke. Dan lain-lain. Dan lain-lain. Mas Bopo, Dalem.
Kuwi dijajal tunjuk gak apa-apa. Oh, iya. Jajal Mbak Prigel tunjuk sih. Iya, oke. Tunjuk sih. Tak jajal ya Mas. Iya, dijajal gak apa-apa. Saman ngunjuk sak serut 50.000. Oh foto dulu. Rong serut berarti 1. Foto dulu. Foto siapa yang foto ini? Yang foto siapa? Lagi wong loro njaluk foto sing moto ndi apa demit arepan sing Ah, moto ning kono. kenapa aku sing foto Mas Bu? Oh, kono, oke. Nah, iki. Nggih, ya iki sak fotonan 250 ya Bu. Loh, iki padha karo endorse lho rumangsane. Oh iya. Mbak Prigel, kemasannya jenengan kok beda karo kemasanku. Apa kemasanmu? Betul. Aku kok polos kok enek bintik-bintike. Iki Oh, 2 kemasan. 2 kemasan. Nah, Oh iya. Jajal. Heeh, iki mung wis tunjuk Didi. Kak, lari lek golek campuran ku inter lah omong. Iki wong beda men. Lari amper ben disawer asine mang. Iki sini apa Lho, tak jamu? mau dhewekne. Brand apa topi miring? Bahaya anggur merah. Sinom gudi. Ya. Sinom sami Mbak Ya, Prigel ya, niku. fotonan Mas. Foto Mas Kabel. Iya, dijajal. Yang keju-keju Matur kejulino asam urat bisa beli jamu Nggih. tradisional Gibran ya. Bisa menyembuhkan watuk pilek, dodo sesek, watang menok-menok, campur pegelino kesehatan, cocok beling, cocok paku, iso mari nggih. Ayo puwatu tuku jamu to, Ler. Duh, iso. Watuk pilek, dodo sesek, watang menok-menok, campur pegelino kesehatan, das ngeluh, cocok beling, cocok paku, ngunjuk sak botol langsung mari. Apa mana ditambah jahe merah. Wes pol, penak wong, wis to penak-penak. Wong melarat iso dadi sugih. Sugih iso, wong sugih iso dadi melarat ya iso. Ya aja to Mas. Monggo Mbak Prigel sekedhik kemawon. Ya, ya, ya. Aku gale. Oke, aku tak sing dingin ini ya Bu ya. Mas pupuk sing rada anget. Bisa. Itu Pak Bu, tolong bukano iki lho, bukano. Nek kendangnya wis mau gale ta? Langsung sih. Ya, Pakai bismillahirrahmanirrahim. didekne kendang. Bu, ini izin saya minum ya. Ora go musik ya. Nggih, monggo Mbak Prigel. Minum itu harus duduk. Jenengan gak usah duduk, nyapa melu-melu duduk. Iya, weh seweger Mas. Seweger, Mbak? Jajal sampean gak jalon ini. Jajal aku. Ya jalo, seweger tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Malah. Tombo teko loro lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, seger ya Wah, Mas. bocah iki teko omah mesti ngoceh. Loh, aku dengenane Mas, gawa sak botol. Kangge jamu kicomania. Kicomania. Oh, iya. Enteng malah dadi kaku kabeh. Kleru kowe. Loh, Sing gombe galian sing set to. Kandhane kok, Mas Bu, Dalam Mas Bu, paribasane wong ning donya kuwi mung mampir apa Mas? mampir ngombe. Ayo tunjuk sik, Bu. Ngalio to bol, we ngalio. Bel mikir apa? We ngalio. Mikmu kleru iki. Mikmu reneng ki lho. Wong urip ning alam donya iku kudu mampir ngombe Mbak Prigel ya. Iya ben Dadi seger kok ya Mas. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Nggih, Bu, Rabbil matur nuwun alamin. nggih Pak nggih. Seger Mas Leri, Dalem. wong ning donya ki paribasane apa Mas? Paribasane mong mampir Mampir ngombe. ngombe maneh. Ya pancen yo ngono ya Mas. Kata yo ya. ngono. Tenan Mas Leri. Heeh. Bu, wong urip ning donya niku paribasane mung mampir napa, Bu? Ngombe. Lah ngombe. Ngombe neh. Tuh kandhani kok ora percaya kowe iki. Ya. Nah saiki lebul anu Bu, ngene iki ngomong ki lho. Piye? Ngene iki ngomong ki ya butuh ya butuh ngombe. Nah, lagi kan hawane panas nggih Bu nggih. Panas kuwi kudu Ngombe. Ben gak ngombe terus tak entek. sak botole. Padet Bu. Kok nesu, dagelan nesunan. Genep ping pindho apa kaya bongkol. Ya bakal. Lah, kok bongkok piye? Lah wong kuwi jamu mare sehat nggih to, Bu. Gorokan nyuwek kite. Ngono lho, Mbak. Gak pernah dadi ngopo tapi ning awak iso sehat tenanan iki lho, Mbak. Nah, wis Mas Pupuk ditungake. Gibran Cino mugi-mugi lancar. Amin. Berkah barokah. Amin. Dipun paringi panjang umur sedaya ingkang gadah. Amin ya rabbal Amin amin. Nggih matur suwun. Terima Bapak kasih ya. Heri Mas. zakat. Bapak Oh, zakat. Oh, tak ada. Bapak Agus matur suwun sanget sampun nyponsori adicara sonten punika. Nggih menika jamu sinom Gibran. Ya. Heeh. Mbak bilih penonton sedaya badhe tumbas saged tenggene Pak Agus nggih. Nggih, Agus Kibot. Sunes Agus Kibot. Dari kok Sunes. Agus Ibu Kibot. Agus kali Ibu. Ibu Sulistianingsih harum namanya. Mi dalem potong pundi Mas Pupuk? Di dalam putih Bu. Sini saja. Mi dalem mau mriki. Oh, nggih.
Wis pokoke didongakno sing apik-apik nggih Pak Bridel. Amin. Muga-muga rezekine lancar. Amin. Matur suwun sangat. Iya. Ini tuan rumahnya mana ini? Yo iki to, Mbak. Pak Halo, Bapak. Susanto, halo. Pak Susanto, Terima monggo. kasih. Ibu Erita mana Ibu Erita? Diaturi mriki rupiah Pak Sumber Susanto. Jaya. Monggo. Oh, ke panggung, enggak apa-apa ya? ditonton Nyun mriki sewu, nggih. sekalian. Monggo Monggo. sekalian sama Pak Subur. Nggih. Pak Subur, monggo Pak Subur. Monggo Bapak Subur. Mas. Dulur akeh po dulure po sugih-sugih po dulure. Iki dulur iki. Nek dulur mesti tak celuk, nek gak dulur nek gak duwit akeh ya ndak tak cempuk iki. Iki dulure akeh po monggo. Oh, lah niki bapake niki. Kasih sepot. Trulala dung anggap bae kuwi latihan lah. Wih nyapa tepuk sapa jeneng mubul. Gak aku ngatur panjang aku dekne panjang dandan.